gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi kekarane ilahi wong mukmin senenge ngaji wong mukmin senenge ngaji wong mukmin senenge ngaji sing di sing gereng gatekno sira kabeh kala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nganggenake ngaji gatekno sira kabeh kala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali perintah ngaji dan ketahui pun
mati lelaki ngampai syariat ngiwati ngaji wong mukmin senenge ngaji sikeri cokot koyo sikeri cokot koyo sikeri cokot koyo sikeri dicokot koyo sikeri cokot koyo sikeri cokot koyo sikeri cokot koyo sikeri dicokot koyo sikeri cokot koyo sikeri cokot koyo sikeri cokot koyo sikeri dicokot koyo turi putih ditandur ing kebon agong ana kleret tiba nyemplung o ira ngendange apa turi putih ditandur ing kebon agong ana kleret tiba nyemplung o ira kembange apa o ira kembange apa o ira kembange apa salat
bato elah elo sira menyang Solo le oleh payung muda suku bato elah elo sira menyang Solo le oleh payung muda wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip kanggo ibadah